Pun saniki kula nerangno hisab ya. Tabarakalladzi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Terus ngeten nggih, kalau dalam fikih Syafi'iyah, nggih, fikih-fikih Syafi'iyah. Sebetulnya orang itu boleh percaya hisab. Asal hisab itu qot'i dan dikonsensus. Ya, qot'i dan konsensus. Sampean meskipun punya tradisi pesantren, jangan menolak hisab, keliru. Hisab itu dibenarkan Quran. Huwallazi ja'ala syamsa diya'aw wal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi hisab itu ilmu yang dibenarkan Quran. Cuma masalahnya kalau satu dua orang itu ada subjektivitas atau kadang kurang ahli sehingga salah. Di sini dibutuhkan konsensus, disebut hisab qot'i. Makanya kayak kasus Sawal kemarin, andaikan tidak ada pengumuman pemerintah pun aku bodoh. Kok kalender Muhammadiyah ya 3 derajat, kalender NU ya sudah di atas 2,5 derajat. Mbok ora ana ru'yah lah aku wani bodoh. Mergo 2 derajat ae muttafaq alaihi iso diru'yah, apa meneh sudah tiga nopo derajat. Itu beda dengan Dzulhijjah yang sekarang. Itu ada yang bilang 1,5 derajat, ada yang bilang belum 2 derajat. Itu beda, itu subjektif. Boleh diikuti, boleh ndak. Tapi kalau seperti yang 1 Sawal kemarin harus diikuti hisabnya. Paham ya? Makanya kalau kata Imam Subki, hisab itu boleh diikuti kalau konsensus bagi para ahlinya. Tapi kelirunya orang-orang NU kadang tuh anti hisab, padahal hisab disebut Quran li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Memang Nabi ngendikan sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, ya ru'yah itu penting itu tadi. Tapi ru'yah yang tidak beda dengan hisab, yaitu sama-sama ru'yah plus imkan ru'yah. Jadi kudu ngerti ilmu gini mang jelimet sampai ndak usah terus bikin dikotomi. NU itu ru'yah, kalau Muhammadiyah hisab. Sing muni ngono iku sapa? Wong alim ra ono sing muni ngono. Waktu gale ngene, NU kunut, Muhammadiyah gak kunut. Kulo sebagai wong alim bahasa itu aneh. Imam Syafi'i itu kunut. Imam Syafi'i tahun 150 Hijriah. Saiki tahun 1436. Jadi tahu saya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah itu tidak kunut. Apa Imam Syafi'i Rois Am? Apa Abu Hanifah ketua PP Muhammadiyah? Jadi kalau orang alim taunya ya Imam Syafi'i itu kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Jadi kalau saya ditanya, "Gus, jenengan hisab apa ru'yah?" Ya saya itu tidak tahu NU Muhammadiyah, tahu saya Imam Subki itu lebih percaya hisab timbang ru'yah. Kalau imam yang lain lebih percaya ru'yah timbang hisab. Imam-imam yang dulu-dulu, tapi kita sekarang terjebak politik identitas atau identitas ormas. Jadi ini khasnya NU ini. Tidak ada di tradisi orang alim tidak gitu. Hisab itu ya ilmu Pangeran. Saya kemarin diundang di kajian itu saya bilang, lo yang bisa hisab tuh kita. Orang tahu semua ahli hisab tuh Kiai Turaichan. Sekarang Jombang Kiai ini itu ilmu kita. Kita di pondok diajari hisab. Kalender Kudus itu yang punya Kiai Turaichan itu masih pernah mbah sama saya. Kalau kita anti hisab tuh anti ilmunya sendiri kan? Anti ilmunya apa? Memang yang bisa hisab itu siapa? Kita kan punya pakar hisab banyak. Karena anti hisab ya obongi ngono kalender-kalender. Ya biasa saja. Nah, lalu ada masalah itu ketika hisab beda dengan ru'ya. Lah itu aja beda kalau misalnya 1,5 derajat atau 2 derajat. Tapi kalau seperti Sawal kemarin, saya pas 5.30 orang-orang tanya, "Gus, nanti terawih ada ndak?" Gak ngenteni pengumuman pemerintah, gak, wong alim ngenteni pemerintah ngenyek wong. Aneh-aneh. Engko nak Lukman Hakim muni ora bodoh, tak tilpune. Ya karena tadi kemarin itu sepakat 3 derajat. 3 derajat itu andekan nggak ada ru'yah pun ulama membolehkan iftar karena ahli hisab sepakat konsensus itu. Sampean baca di I'anatut Thalibin yang di bab wa yatsbutu apa Sawal itu, yang Sawal atau Ramadan bi ru'yati hilal itu, di situ dijelaskan ketika ada khilafnya ru'yah sama nopo hi. Nah, ini kan sudah jelas. Ini wa ja'ala fiha siraja wa qamaram. Jadi huwallazi ja'ala fis sama burujan. Bulan itu ada burujnya, sehingga dengan buruj ini bisa dihitung. Ini kata Imam Ghazali di kitab Ihya dijelaskan gini. Bagaimana Anda tidak percaya hisab? Hisab itu bahkan bisa menghitung lama gerhana berapa menit, yang gerhana di sisi mana. Misalnya gerhana di sisi selatan. Lama gerhana sekian menit, dimulai 8.15 menit, selesai 20 menit. Wong ngitung menitan wae iso kok ngitung dino ra mbok percaya. Apa kiai-kiai kalau mau sholat gerhana ngenteni ru'yah? Nyatane sore diumumno, "Cung, kok gerhana bulan kok do salat ya?" "Mbah, dereng rukyah kok ndak gitu." Ayo, nak do ngumumno ngenteni rukyah apa sudah diumumkan dulu? Diumumkan, nah, engko nak gerhana tenan terus do salat gitu. Percaya hisab dulu apa rukyah dulu? Hisab kan? Hisab itu permanen, bahkan bisa digarap 100 tahun ke depan. Wong bulan konsisten agar apa kiamat nggih sik ngenten-ngenten mawon. Jelas nasi هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل iku لتعلموا عدد السنين والحساب. Saya pernah ditanya orang, "Lu jenengan kok ngotot gitu, Gus?" Saya ini orang hafal Quran, saya itu paling anti kalau ilmunya Quran dilawan. Hisab itu ilmunya Quran, ru'yah juga ilmunya Quran, ilmunya Rasulullah, udah usah dilawan. Lu soal yang hisab keliru itu mungkin karena orangnya. Itu Imam Ghazali menyontohkan begini, itu lucu di Ihya. Ada dokter, kebetulan dokter itu mendiagnosa Anda salah dan Anda akhirnya tambah mati. Kemudian Anda anti kedokteran itu salah. Dokter itu yang salah, tapi jangan anti kedokteran. Imam Ghazali nyontohkan gitu. Kalau orang tuh bisa salah namanya orang. Saya baca kitab kadang ya salah namanya orang itu. Tapi kamu jangan anti saya karena benarnya lebih banyak. Paling salah saya kan 00, sekian persennya tetap ada. Mbok pas ngantuk, mbok ngelamun ya ada. Tapi masalahnya salah sampean lebih banyak. Sehingga sampean terpaksa yang ngaji saya kan, bukan saya terus tidak pernah salah, ya pernah. Cuma saya prediksikan misalnya ya paling 1% lah. Kalau 2% kebanyakan. Itu saja mungkin ya pas ngantuk atau tidak fokus atau apalah. Kalau sampean ingin benar saja potensinya salah. Wah, itu kan. Lah, itu mungkin ahli hisab juga mungkin salah karena manusia. Pas ngitung 00, sekian ngitung hilal buruje ini, pas bojone ngamuk atau pas tagihan BPKB kan terus blobor toh garapane terus. Makanya kata Imam Suyuti dibutuhkan konsensus. Orang banyak ahli hisab ternyata memutuskan demikian, kayak kemarin 1 Syawal kemarin itu kan semua kalender bilang tiga nopo derajat. Wah, itu kalau seperti itu mesti setelah ijtima sudah tinggi sekali. Orang sangat ini apa? Ru'yah. Ya, tapi ya karena kita percaya ru'yah, ngenteni pengumuman ru'yah. Saksinya adalah di Gresik ini, di Aceh. Nak wong alim mesti maca guyu. Ah, saksi barang kok repot. Mulane anak-anak tanya saya, "Gus, nanti terawih ndak?" "Ndak," aneh-aneh. Tapi nak pemerintah gak umumno wis bodoh, aku sing nanggung. Wah, ada. Paham ya? Ojo geman anti ilmu sing disebut Quran. Itu disebut لتعلموا عدد السنين. Karena kalau ikmal itu juga belum menyelesaikan, ikmal itu juga masih repot. Gitu, sama saya pikir. Ngendikane Nabi kan jika terjadi فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. Jika terjadi nggak jelas, غمة itu nggak jelas, nah karena mendung tak karena apa. Maka Sa'ban disempurnakan 30 hari. Masalahnya yang ngitungnya awal juga sempurnanya awal kok Naqsyabandiyah. Misalnya dia ngitung tanggal 1 Sa'ban Ahad, NU Senin. Bareng jare NU nak mamang kok ikmal, tapi jare sing ngitung Ahad, wis ikmal lho ngaku ngitunge. Paham sama dulu? Lah iya. Mulane tau mikir to, kula sing ulama sing wis mikir wis suwi kok mbok bantah. Ya misalnya Naqsyabandiyah, sing sering awal kan Naqsyabandiyah Sumatera nggih. Sumatera kono ya, Sumatera ya. Dekne ngitunge 1 Sa'ban itu Ahad. Kowe ngitunge Senin. Terus bareng mamang, wis nek mamang wis ikmal lah ikmal. Genepi 30. Jare sing ngitung Ahad. Mun genep, Bah. Padahal kadang kacek 2 dino, genepi awal banget. Makanya sebagian riwayat itu فإن غم عليكم فاقدروا له, bukan فأكملوا tapi فاقدروا. Lah kira-kira dhewe, artinya kira-kira dhewe nak sing mulai Ahad ya sing penting ikmale kok Ahad, nak sing Senin ya ikmale kok Senin, paham ya? Paham sih kalau maksud. Tapi sing penting ojo anti hisab. Wong hisab dibahas Quran. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. Ukuran tanggal 1 pokoknya bulan wis melengkung kayak pelapah kurma. Lah terus ulama darani iku melengkung ning ufuk apa melengkung في نظر العين? Terus ulama NU darani yo melengkung في نظر العين ngenteni ru'yah. Sitok darani ora, pokoke anggere sing liwati ufuk ya tanggal 1. Lah, masalah Qur'ane ya ora nerangno كالعرجون القديم أي في نظر العين apa hakikatan. Lha kayak gak tau mikir tok kono to. Mau pah-poh. Niku agar dibantah. Nek sinaumu wis suwi kaya aku, bantah lah, nek ora meneng ae. Sing penting aja anti ilmu sing disebut Quran. Kok malah NU, Muhammadiyah. Ulama ora di urusan mbek niku, ulama iku urusane mbek wong dhisik-dhisik. Dadi roh kula kunut tuh madzhab Imam Syafi'i, ora kunut madzhab Abu Hanifah. Kula jejak goblok terus kunut tuh madzhab NU. Lah, NU di madzhab iku kapan wong? Wong NU dhewe anut Imam Syafi'i. Mbah Hasim no takoki. Sampean wali takoki. Mbah, jenengan Syafi'i napa NU? Amuni Syafi'iyah. Ya kira-kira Mbah Hasim takoki, Mbah, jenengan NU napa madzhab Syafi'i? Amuni piye jawab? Syafi'iyah mesti. Iya ta ora? Lho, gak kira-kira. Aneh-aneh. Jadi paham gila niki iki kitab Jalalain, kitab santri. Iki bakas Qomar iku mana cile iki iki, nak iki dadi iki, nak iki dadi iki. Mulane jam iku ana khatul istiwa. Mergo padha karo Mekah diliwati khatulistiwa. Iku ya iso dihitung ya رصد القبلة, misale Februari tanggal piro matahari tepat di atas Ka'bah, terus semua sinar ngarah ke Ka'bah, semua apa bayangan nggak ya iso dihitung. Iku hisab ta ru'yah? Hisab iso dihitung, mergo أرض البلد Mekah iku sakmene. Indonesia sakmene, pas dino iki pas matahari tepat di atas Ka'bah jam sakmene, lama tepat di atas Ka'bah sekian menit. Iso dihitung. Kemudian ke anti hisab, plus mergo ora iso hisab. Lah, iku perkarane ujung-ujunge الناس أعداء ما جهلوا, angger gak iso terus ora seneng. Ya angger gak iso. Iki kula suwun iki ngaji sing fair gitu. Terus aja geman anti ilmu. Kowe ra iso lah kudu seneng. Ru'yah yo seneng, hisab. Seneng. Ya ini ilmu. Kula lah yang nganti sakniki yo ora seneng hisab. Tapi kula saged, mau enak hitung-hitungan pokoknya saged, nggih mboten ahli tapi saged. Ojo terus blas, nah iku musibah, nggih bangsa blas-blas niku musibah. Saman bacakan, saya bacakan ayat. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله. يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Dadi pancen Allah wis mutusno, angger ijek Qomaria, iku kisaran bulane nggih pinten? 12 bulan. Samsiah 12 bulan. Tapi Allah ngendikan ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا. Dadi angger samsiah iku 100 tahun, iku komariae 100 tahun 3 tahun. Berarti nak 300 tahun, 309 tahun. Pokoknya setiap 100 tahun iku komariah nyalip 3 tahun. Karena tiap setahun kan rata-rata nyalip pinten? 10 hari ya? Apa 11? 11 ya? 11 apa 10? 11. 11 ya, kira-kira 11. Iki rungokno mos, kowe ora paham hisab lah kudu siap krungu. Ben anti ilmu, kula nu wedi nek ilmu iki dibakas Quran, Mas. Kula nu fanatik, ilmu dibakas Quran nggih kula bakas. Hitung saiki. Komariah iku nyelip napa? Samsiah iku tiap setahun pinten? 11 hari. Berarti tiap 100 tahun itu kira-kira pinten? 3 tahun. Mergo 11 hari kali 100. Niku naik pinten? 1100. Lah, 1100 anggap aja tiap setahun kan 360 kan, kira-kira 3 tahun kan? Paham ya? Lho ya, nak 1000 lebih kan 3 tahun. Lah, malah disebut ولبثوا في كهفهم 300 سنين. Tapi وازدادوا تسعا lah, تسعا iki Komaria, تسعا Komaria. Jadi Ashabul Kahfi turu 300 tahun Samsia utawa 309 tahun Komaria. Paham ya? Ngono kok ora roh. Terus wong dijak anti hisab. Ya ajur-ajuran, ilmune Pangeran mbok andani. Nah, ora iso ya ora iso, tapi ya ora usah ajur, wis biasa. Kula ya ora iso sugih kok sampeyan, tapi ora usah anti wong sugih, biasa. Paham nggih? Dados niki penting kula aturaken ben wong Islam ku aja dikulinakno anti ilmu. GPS yang dilakoni pesawat, pesawat nganggo 8 itu kan ono GPS. Liru teng hisab nggih wonten, mergo iso dihitung garis lintangi Jakarta itu sekian, pas Bandara Soekarno Hatta sekian. Jadi pesawat kudu ning bujur sekian. Iso dihitung niku wong roh kabeh, wong ahli hisab ngerti. Zaman ono teknologi ngerti GPS. Mulane wong Mekah, wong Indonesia nggih saged ngitung ya رصد apa? Kiblat. Paham, mergo niku wau. Lah, berarti kan tiap Komariah ku nyelip Samsia setiap 100 tahun. 3 tahun. Nak 300 tahun berarti 9 tahun. Mulane kula nate duwe kanca ya rada gendeng kan, wong pinter rada gendeng. Ya rada stres ya, wong pinter rata-rata rada weng. Nate marani kula ya rada kurang ajar sih, lucu. "Gus, ayo do gawe kalender nganti kiamat, Gus. Mbah Turaichan gawe iku mau 10 tahun ke depan. Awak dhewe do gawe nganti apa? Kiamat. Kula niki resah, Gus, resah piye? Khawatir saya ini ndak kiamat-kiamat, Gus." Jadi dene wong edan tuh. Ya dan ilmu maksud. "Ini kalau nggak kiamat-kiamat, Gus, suatu saat tahun Hijriah itu jumlahnya lebih banyak ketimbang tahun Miladiyah, tahun Samsiah. Lah engko nak nyelip suwe-suwe wong nyongkone Nabi Muhammad mbek Nabi Isa tuwa Nabi Muhammad." Waduh. Pikiran kok nganti ngono. Ya mungkin ini kalau tidak kiamat-kiamat nanti itu tanggalan Komariah tuh nyelip Samsia. Jadi suwe-suwe wong nyejarahne hijrah Nabi Muhammad iku taune luwih tuwa tinimbang taune Yesus. Suwe-suwe wong darani. Jadi dia kuwatir, jare nak kiamat iki nganti suwi, Gus, iki bahaya iki kok tahun. Jadi bahaya perkara kok. Komariah nyelip. Jadi wow, iso mbok hitung kan, nak tiap setahun wae nyelip, tiap 100 tahun kan nyelip 3 tahun. Berarti tiap 1000 pinten? 3 kali 10. 30 kan? Tiap 1000 tahun nyelip 30. Itu disebut لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر. Selawase srengenge ora iso nyelip per bulan. Mesti hitungannya cepet bulan. Lha wong ilmu diterangno Quran aku mbok kon nanti. Ya aku ora gelem. Mesti aku jejak goblok. Sing goblok iku sing ngejak wae, aku jejak. Nah, makanya cara sampai ini kiamat masih lama apa enggak? Ini kalau masih lama kita harus bikin falak tadi supaya orang tahu bahwa Nabi Muhammad lebih terakhir timbang Nabi Isa. Logikanya gampang, misalnya sama ahli hisab tak warahi logikanya. Tanggalan bulan kan sering 29 selesai, tapi nggak bisa 31. Tanggalan umum bisa 31, paham gak? Nah, artinya kan pas kene wis selesai 29, kono 31 wis terpaut 2 hari. Padahal kene 29 sering. Berarti kan nyelip terus loh. Lah kira-kira setahun ini nyelip pinten? 11 apa? Hari. Kalau 11 kali 10 kan sudah 1000 lebih kan? Nah, berarti setiap, padahal satu tahun 360 hari. Kamane setiap 100 tahun pinten? 3 tahun. Itu disebut ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين وازدادوا napa? تسعا. Paham gila niki diterangno, maksudnya bulan niku ngene-ngene terus. Bapak kula suwun nggih, biasa mawon. Aja takokno khilaf. Ada yang bilang ru'yah, ada yang bilang hisab. Niku aneh, cara kula bahasa ngene sebener nggih hisab ya ilmune Pangeran, ru'yah ya ilmune Pangeran. Lah nek kita salah iku salah personal karena kita ngitung hisab kebetulan salah, kita yang salah karena satu dua orang. Blobor. Ya mau pas ngitung jeblit sentak bojo wae tagihan utang. Bar iku kakean kafein ngopi ya, akhirnya ngitungin gloyor. Titik ditulis koma, koma ditulis napa? Titik. Nambahin nol pisan nak wis kakuati to. Nah, akhirnya keliru kan. Nah, makanya jare Imam Subki, hisab yang bisa dipercaya itu yang konsensus, ahlinya sepakat. Kayak kemarin 1 Syawal itu saya melihat kalender Sidogiri, Pondok Sarang, Pondok Kudus, habis itu yang milik Muhammadiyah, milik LDII. Kulo gak ada kalender kuat. Bahkan sing kula duwe iku kalender An-Nazir. Andai kan ada yang jual juga saya beli. Kalau An-Nazir punya saya, Aboge punya saya. Aji Soko punya, nggo hitung-hitungan nebak nasib. Punya semua. Lu, saya senang ilmunya saja. Saya mulai kalender Aji Soko, ABG punya. Nggih seneng mawon. Nggih seneng ilmu mawon. Saya tidak punya kepentingan, Bapak. Orang tak dukun. Nggih, pokoknya ngerti ya.